Pemirsa yang dicintai Allah dan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Berbahagialah jadi hamba Allah sing menangi bulan suci Ramadan. Sudah mempersiapkan dari segi doriah, apa itu, Pak Afnan? Sarung anyar. Orang yang beli sarung karena untuk persiapan Ramadan, wah, termasuk man fariha bidukhuli Ramadan. Dia bangga menyambut dengan bulan suci Ramadan yang sebetul-betulnya. Mesti haramallahu jasadahu ala niron. Eh, si A, sampean bakal aman saking neroko. Jasate jenengan diharamno wonten ing neraka. Halal mlebu swarga. Alhamdulillah. Wong ngacung. Mung tuku sarung menyongsong bulan suci Ramadan. Oh, kayak sarung. Terus meneh garwane sing wadon maksude. Apa, Pak Afnan? Rukuh. Aja rukuh sing tahun wingenane. Dene rasa tuku ya dicuci, di laundry. Golek laundry sing terdekat ya toh. Golek sing bolone dhewe. Sedekah, aja sing adoh-adoh tekan kono. Malah ra iso balik, innalillah bi sing cedah wae to. Nah, dandake, cuceke, setrika, wompling. Wah, sajadahe dikei pengharum. Bismillah hanya menyongsong bulan suci Ramadan. Masya Allah. Nak jare wong kuno, kuno makuno, kuno akuno makuno maku dulu ngono. Masya Allah. Apa, Pak Afnan? Nyandung nyepak nyandung ganjaran, nganan pahala, ngiri pahala. Kayak nyawang lho. Rukuhe sing dipeme. Alhamdulillah ya Allah. Etok-etok pemiane ngono. Alhamdulillah ya Allah. Wis garing diambung wangi. Alhamdulillah ya Allah. Setrika bismillahirrahmanirrahim. Wes, hanya perilaku yang seperti itu, Bapak Ibu, mendapatkan pahala. Jaminannya kok haramallahu jasadahu ala niron. Subhanallah. Ora kepenak, padahal biyen cok sering rasani. Neng hanya kita berbuat yang terbaik ini menyongsong bulan suci Ramadan. Ramadan sebentar lagi, Masya Allah, subhanallah. Ibune, "Ma, mama," mama boleh, papa boleh. "Ma, belanja, Ma, buat persiapan buka," Masya Allah. Belanja pirang-pirang belanjaan kulkas nganti ora amot. Kulkas wis tes tuku lho niku para rawuh. Tes tuku juga mau persiapan hari raya. Ning nah ora duwe kulkas aja dipaksakan. Pak Afnan sering weling karo kanca-kanca. Kepengine tuku kulkas, utangi durung lunas, isin duwe tanggungan Perumnas, sing lanang nganti lara nafas, aja malah mati toh. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Ampun. Iso tuku alhamdulillah, belum bisa beli ya alhamdulillah. Sepenting kita fokus pada acara di bulan suci Ramadan. Ya, mandi. Misalnya nanti malam kok teraweh, mandi. Mandi apa, Pak Afnan? Ya mandi bersih diniati dengan mandi tobat. Dengan tobat, insya Allah hati kita bisa bersih. Bersihlah hati, alhamdulillah. Bersihlah pikiran, alhamdulillah. Bersih organ kita, alhamdulillah. Pandangan kita, alhamdulillah. Maksudnya pandangannya bersih. Mandang apapun, alhamdulillah. Selalu ada ayat-ayat Allah. Subhanallah. Para pemirsa di mana saja Anda berada yang dicintai Allah, yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala, dan banyaklah berdoa menjelang Ramadan ini, perbanyaklah berdoa. Ya Allah, semoga apa yang menjadi perilaku saya diridhoi. Ridhoilah ya Allah salat saya, ibadah saya, ziarah saya, tahlil saya, bacaan kalimah thayyibah saya, semuanya mohon untuk diridhoi, menjadikan ampunan, menjadikan maghfirah darimu ya Allah, sehingga bapak ra duwe dosa, ibune ra duwe dosa, mantune ra duwe dosa, anake ra duwe dosa, ndongone mandi. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Warhamhuma kama rabbayani shaghira. Jadi doa yang mustajab. Sapa wonge gelem ndongake wong tuane. Wah, itu termasuk perilaku yang amat sangat baik. Sebab apa? Anak dari kecil dibesarkan, bodoh dipinterno para rawuh. Kok sampai tuane bapake, sepuhe bapake selalu didoakan, dipuja-puja, salaman disun. Nah, gitu. Disun sing suwe, Masya Allah. Luar biasa pokoknya. Nah, orang yang seperti ini, pemuda yang seperti ini, anak yang seperti ini akan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau sampai melupakan orang tua untuk diziarahi menjelang Ramadan untuk minta maaf, lupa apa bisa orang tua saya dua-duanya sudah meninggal dunia, maksud saya itu apa, minta maaf pada beliau-beliau itu bisa. Ya tadi, Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Terus Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masya Allah. Tambah lagi Allahummaghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nalika no alam kubur, Masya Allah. Pintu neraka ditutup. Pintu surga dibuka dengan lebar. Langsung rahmat Allah turun di alam kubur. Hai si fulan, ini loh WA dari anak-anakmu yang masih ada di dunia. Ini loh WA dibaca. Wah, seneng. Kiriman WA apa? Penghijuan-penghijuan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yang dilihat itu menyenangkan semua. Beda. Kalau WA-nya itu WA yang Masya Allah hanya kebakaran. Kebakaran. Tolong, tolong. Nanti garing mekingking. Mudah-mudahan di bulan Ramadan entuk ridhone Allah. Nak wis entuk ridho, itu paling larang regane. Ibaratnya surat stempel pimpinan, kuat. Nah, ini mesti laku kemanapun. Terima kasih Kers Inn Hotel Semarang. Semoga tempat ini berkah dan diridhoi Allah, semakin laris manis. Nah, demikian dari saya ngaturaken kupat dan wetu wong dilepat nun agung pangapura wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.